Salatullah salamullah ala taha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Eling-eling sira manungsa jaler estri enom tuwa saben dina padha elingo kapan-kapan nampa timbalan saben dina padha elingo kapan-kapan nampa timbalan timbalane kang maha suci gelem ra gelem bakale mati diselani penganggon putih yen wis budal ora bisa muli diselani penganggon putih yen wis budal ora bisa muli tumpakane kereta Jawa rudha papat rupa manungsa jujukane umah dawa tanpa bantal tanpa kloso jujukane umah dawa tanpa bantal tanpa kloso umahe ora ana lawange turu dhewek ora ana kancane ditutupi anjang-anjang diurugi disawur kembang ditutupi anjang-anjang diurugi disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawang tangise kaya wong nembang yen ngaji arang-arang pertondo imane kurang yen ngaji arang-arang pertondo imane kurang luwih lara luwih susah rasane wong ana neraka dicawisi kondo geni klabang geni ula geni dicawisi kondo geni klabang geni ula geni ulane sak kluku-kluku nyawisi wong kang orang gugu sing wani maring pangeran gekampang dawuh pangeran sing wani maring pangeran gekampang dawuh pangeran luwih mulya luwih mukti
rasane wong ana suwarga dicawisi widodari 70 punjul siji dicawisi widodari 70 punjul siji. Ya Allah kita nyuwun gesang ingkang istiqomah Ya Allah kita nyuwun benjang pecah husnul khotimah Ya Allah kita nyuwun benjang pecah husnul khotimah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Eling-eling sira manungsa jaler estri enom tuwa saben dina padha elinga kapan-kapan nampa timbalan saben dina padha elinga kapan-kapan nampa timbalan timbalane kang maha suci gelem ra gelem bakale mati diselani penganggon putih yen wis budal ora bisa muli diselani penganggon putih yen wis budal ora bisa muli